Nggih, monggo Mbak Eva. Ngaturke selamat kagem temanten. Nggih. Salaman saya. Ya wis salaman kono lah. Selamat kepada Mbak Manten kalian Mbak Fitri. Mbak selamat nggih. Wah, Mbak Manten cantik ya, Mas. Kaya perawanku ndek men. Perawanmu ngene iki to? Heeh. Lho, saiki ora perawan to? Ora patek. Oh, selamat Mbak Fitri sekalian Mas Joko nggih. Nggih. Tekan sepuh Joko terus jadi. Ya iya saya wong jenenge ya Joko lho Mas. Lah iya. Awet Jokone. Iya. Ki menawi ngersakaken lagu Mbak Manten Mas Manten. Kelangananipun lelagonipun menapa? Saderengipun pundutan menika nggih. Mbok menawi waktu pacaran dulu punya kenangan lagu tersendiri? Lah umpamane pacarane neng dalan? Dalan ya lagune Dalan Anyar dong. Weh, alah. Ya neng kali? Kali yo, mancing pinggir kali. Ya. Kene. Sebrok cangkenan krek. Ya Allah, piye ta Mas? Mau wek kene. Ya Allah, piye ta Mas? Jare lengen cangkenan. Lah iya. Lemu ababak kleru. Sebrok cangkenan krek. Alon-alon wae nyampluk sirah iki lho. Maaf, lah jare lencang kanan. Ya ngene kok ya. Luruske ngono. Ngono. Lah kok ya ora sang ngisor diluruske kon pundak ngono lho. Nah. Lah pundakmu ning kene iki. Lah piye? Wis kok kaya anu wong karo wong gedhe dhuwur ngono wae. Nah. Tegabrek. Cangkiri glek. Rada rono. Rada rono. Kok rada rono? Lah kiteno ngene kok nyampluk ora rono. Lah kudune ya ning lengen. Lah lengene ra tekan go iki lengen lho kono. Tegabrek. Jukit. Jukit ki apa? Maju sedikit ngono lho. Lah kan pimpinannya setugel dadi maju sedikit. Abang ngono kuwi ora enek ya. Lah pimpinannya setugel kok ya. Men pimpinane Dempino jukeh nang ganti kekeh ini. Maju keweh-keweh. Oh alah Mas Ucek. Ora usah dadi pimpinan. Iya ora kok kuwi tok men wae. Tok men wae. Nek tenanan lo pragur didak-idak pasukane ora. Paling di demone ya. Nggih. Diusir cah. Lho, kula mboten. Mboten sah mawon lah. Mungkin mesake tukange foto ndak repot. Kenang-kenangan pripun ora ketok kok kenang-kenangan. Ora apa-apa Mas Uncek ning tengah kono lho. Ngono lah. Ya wis lah. Nah, dadi kaya nggon anu hiasane kae. Hiasane, Iki gur kurang banyu tok. Dadi kaya aku sing mantur kae. Iki kembange seneng lho. Kaya goncah cilik, panturan cilik kae. Nah, dipoto action sik. Arep action. Turno. Alah. Ketok apa ora Pak De? Ora. Iki Mbak Manten sekalian Mas Manten isih bingung lagune apa? Kowe ngaturke liyane sik. Nggih Mas, permintaane napa wau? Wau iki dangdut tok. Dangdute mangke sragen wau SMS saking seniman Geneng mriki ngersakne Loro Asmara kalian Hanelongso. Oh ngaten. Sing badhe duet? Senimane Genengan ingkang pundi nggih sing SMS kula wau. Tak takut jenenge ra ngaku kok. Oh ra ngaku. Ya kok seniman ngono. Nomorku pokoke ngakune senimane Genengan. Oh ngono. Geneng. Laris men to Mas nomormu. Aku ki embuh kok. Monggo perwakilan seniman Geneng ingkang pundi piyayinipun? Enten mboten ora. Mas, Pak, D. Mboten enten ah. Diaturke Loro Asmara. Duet karo Mas Uncek kene. Tok rene kok. Pekewuh ya. Pekewuh nggih. Ya mengke mawon. Selamat nggih. Selamat Mbak. Ikan ibarate raja sedina ratu sedalu. Oh ngono ya. Ya sing rada sopan sithik. Awake dhewe kan abdi. Dadi Delasar. Lah aku ngadeg karo jare abdi. Ndodok ya ora kacek ra sepiro lho. Padha ta lho. Mosok ya.
malah kaya garangan. Apik ngono kuwi mau malah. Monggo Mas Temon, lara asmara katur. Ndang bengi semangat. Semangat. Mas Andi Lucun. Andi Lucun. Lho kok iso Andi Lucun? Ya kowe karane ngono ya Andi Lucun ngono. Andi Lucun. Heeh, kalau. Sak ngertiku kayak Andi Bajiret ki. Tulat nang TV kaya cah Lucun to. Mengengeh. Yo cah ra iso mingkem. Lah ndek ben jenenge ra kuwi lho. Jenenge sapa? Andi Bajiret. Ngawur. Kok iso Bajiret kepiye? Lah kae babaran 1 Maret kok. Iya to, Jon. Ning mboke jenenge Andi Bajiret. Lahirnya 1 Maret ya, Mas. Oh, alah ya aja ngono. Lah piye? Ya Mas Andi ngono wae. Alhamdulillah wis insaf Mas. Mesake cah kae. Kok mesake? Rada keloro-loro ngono. Lah ngopo keloro-loro? Nelongsone ra ukur cah kae. Nelongso sebabnya apa? Ngopeni anak loro. Lho ngopeni anak loro wong ya perbuatane lho. Mosok nelongso ya. Iya. Tikus kuat. Jenengan to Mbah senimane? Badhe beksa Mbakku. Beksa. Niki Oh, ajeng foto. Monggo. Angel dilalekne. Awana Solo. Ajo Moga Gusti tansah marengo dadi srana usadala ra asmara. Aku ngerti mari kailing meringat janji-janjimu. Kapan aku bisa nambani lara semoga sang kuria. Aduh wong manis ngalikane sepisan kamu aneng kono kae kawang-kawang alekne Awan Bandeng. Acuang cendek aku kan ada kisah hatiku kaya-kaya bakale ketemu pawe sapa moga-moga Gusti tansah marengo dadi srana usadala ra asmara.
Sing Ya ora ngono kuwi curhat tok ning aku. Ayo aku ngenteni ayo. aku ini janji-janjimu bisa nambani lara asmara. Sembah nuwun Mbak Eva Karisma, Loro Asmoro. Sampun